ayu pepujaning ati Kongguri kayak Krisjon. Anu merem-merem Mas, sampean ngasih aku gak apa-apa. Kok dikon malah glundung. Anu rasane balunge kok dilolosi. Lempah. Sing kalem sing rada kul ngono lho. Kopong kita iki. Urung-urung kok wis lemes to, Mas. Lho, wayange Pak Kodok dijotos. Pak Bayu, tandu pengen. Aja mbok kandhake mayang nok mau. Ora tak blokir bengi iki mayang demi kowe. Wis. Ayo. Ana kaya ngene wong nandang Asmarandono. Kowe iki senengane kok merusak to. Lah mbok yo kan pisan. Asmara ya. Mripate sing digandrungi ning ndi? Apa mung awakku dhewe. Mas, aku ning kene sampean kok madhep rene ngopo lho? Aku ngogel lho tadi kono kek. Kae wedi aku. Menungso kok mogel. Biasane gandreng ki yo digoceli tangane ki ora belas. Nah, anu. Gandeng endah. Ayo, becak isik. Wes malah kiri-kiri iki lho. Ambruk kok panggunge. Yo. Duh dewa Jawa Tengah. Hai. Aku kok ngalih. Welas. Ngapa to enek wong anu kok dicethet lho. Aku dicethet. Aduh. Loro sing ngendi sing loro. Lah tak anune wis gak usah nangis. Abangku. Apa bokong yo dipaku. Geding aku. Mbok gandrung wong ayu ki aja atop masuk angin mau pamerno teko kene. Bacot. Aku mudhun nek didungi bedil iki ngetae. Yo. Dugi pundi wae. Aku yo lali. Tekan MTU no. Duh dewa Jawa Tengah welas sono mring wak mami. Ya. Besok kapan ketekan? Sing tok gandrungi ning ndi mripatmu? Pedonah. Mangan ning kene kowe ning kono lho. Malah piye ta dundul. Iya. Wis jedakmu ya. Adem yang nganjuk ya. Nah, kene ya adem kok. Nan, kowe mau ngerti dilokne apa? Katul kowe dilokne apa? Tul kowe. Sioben aku dilolokne piye ya trima. Orang gantenge koyo ngene kok dilokne to Masa ya. ganteng. Alah manis dhewe. Iya. Jadi aku ganteng. Iya. Tenan Mbok kowe ra ngelem kok. Jadi mbokku rupamu pedet kowe. Ngono kok. Mula diguaning Solo titipke aku. Ganteng ki relatif loh, Mas. Masa? Iya, ora kabeh wong wedok ki mandang fisik loh, Mas. Nek menurut jenengan gantengin andae ning ndi, Pak Min? Ning tungkae iki lho, ning tungkae iki lho. Ya, anu ning irunge mekrok. Kok iso lho tak tuwonyo lho sampean kok. Ayo. Ayo. Jejer lan wong ayu. Jas. Hai. Jos. Mau glegen terus Mas. Bahaya. Kok angin tok ning ngene. Wah. Lagi iki lho aku lho. Ngapa? Kopi susu. Nyapa? Senengmu lak ngombe kopi susu to, dadi roh Mbak Mira wis kaya roh susu. Ora
Kopi susu peh kulite nanda ireng kono putih mbok kopi susu. Peh aku gales ngono. Ora. Awe yo lorek ngono to. Ndi? Wong kok Aku iki gak lorek, zebra. Ya. jejer Jejer lan wong balik. jejer lan wong ayu. Upama sira nah kuda. Upama sira nah kuda. Nana. Niku Ayo. tanpa prau sasat sarah ing Jaladri. Tangane keringetan. Lho, oke. Lho ngogel. Nggih, kok guyu ya sampean. Sama ora jantung, Mas. Nanda. Wah, syukur kowe. Sampeyan ora jentel lho, Mas. Modaro kowe. Aja ya aku lho sampean kok. Wong lanang ati dineki sampe ora jentel to, Mas. Mati Aja. kowe. Ayo melaku nek. Ora jentel ya ben ngono. Ra jentel ya ben. Sing penting ora tau kapusan wedok. Iya. Bener. Ini lho bener. Aku iki saking goblok-gobloke wong lanang. Nyidam. Matur nuwun, Pak. Nyidam sari. Nyidam sari as moro. Ning tenan to, Mbak Mira mbiyen wis tau nyanyi ning nggon jaranan. Mbok menawi nggih nek mboten klentu pandulu kula. Jaranan apa? Napa nggih? Rekotan ya, Mbak ya. Aku sik SD kelas 2. Ning Anjuk Ladang. Nggih, teng Anjuk Ladang. Ya saiki ge nembang nyidam sari, Nggih. kendang ana jaranan. Wah, siap. Kon dadi lho, Ngo. Men dadi men dadi. Aku ora ndadi wis edan kok. Aja nesu ae. Ngono. Ngono lho. Ora aja nesu. Nek aku karo Mbak Mira aku aja pilih kasih lho. Sing mbok gandeng mau iki lho. Heeh. Umpama buah ngono aku karo Mbak Mira buah apa? Ayo. Ya niki ya apel. Lah aku. Kuwi apa ya? Apa? Botra wali wae. Gula kok broto wali. Niku napa? Sayur. Broto wali ya apa? Lho, pahit. Pahit. Heeh. Yo rupamu dhewe. Ndang. Yo Nan, Nggih, tenan nggih. tenan. Ge ditembangke Mbak Mira. Ku ngenteni tekanmu kaya ngenteni mudane wahyu janji utan sesemedi jepingin banyu gaduh kang mas pepujaanku
Tepuk tangan kagem Mbak Mira, para Bapak Ibu.